ngerti gak rek lek gedang iki kena digawe cemilan sing enak terus kena digawe ide dodolan to bareng pertama once ono gedangnya kayak gini ya mari ngono diumbar si. Iki ta umbah bengbindore ben dadine ku resing ngono lho. Ambek dikosok-kosoki, mari gitu diparut-parut ya sampai entek, hasil e koyo Terus saringan sari patine iku ben pisah banyune. Lha mengendap koyo ngene banyune guaen, terus tepunge sari patine cukuen dicampurno nang ngene parutane mang. gula, we tepung maizena ambek santen ya, Rek. Mari gitu diuduk-uduk sampai rata tambahono vanili ben Abune iku sedep Mari gitu pisahan dadi telu kayak ngene rek peona warna sijineiku warna warna putih rek terus liyane kayakana warna sakwarmu Mari gitu oleh sonona cetakan ambek lego ketik sing nyarek terus sokan warna sijine mangrek siji-siji kayak ngen rata no sampai iku rata. Mari gitu cepat cepakno kukusane panas no sik. Lah wis panas no Iki dikukus 15 menit aja ojo 15 tahun Nek wis mateng diangkat terus dhuwure wae ono warna putih ya masing-masing warna iki. Biru karo kuning iki dikiki warna putih dhuwure. Mari gitu dikukus eneh. Ambek ngenteni mateng aku godhog sari patine kelopo tak gula ireng. terus godong klopo karo gula mbak uya didik mbak banyu didik kita udah udah sampai roto lewes cair gula batok e. dipindah nang ada liom mbek disaring ben ruswane gak katut ya mari gitu cemplung no gedang sing wis diparut mang kita udah udah sampai roto sampai deh aku dadi kental dadi neku bobor ngene rek lewes ngene entah sensik ya mari gitu cepat no tepung maizena rong sendok weono banyu cair air Terus godokan sari patine kelopo meneh tambah ono banyu, tambah ono godong kelopo, terus ke ono gula diuduk-uduk sampai belu kuduk Les belu kuduk belu larutan maizena mang ambek disaring ya, ben ruswane gak kato. dikit dimasak sampai kental kayak gini. Terus adem noce, Lagi sing wis dikokos mateng, terus diangkat kayak gini rek aja lali dijogok lemeke mang. Terus disunat-sunat ae dadi ora kaya ngene terus ukurane iki bebas sak ya rek bentuk segitiga kene bentuk dawa-dawa ya kene iki sing abang ya ngono rek iki wis mateng pokoke irisane iki sak karepmu bakok model bunder golong kaya roti golong ya ora apa aku tak model segitiga kaya ngene ae terus tak golong-golong ben dadine iku kaya keong ngene lho rek lho lucu se lek kok del maneh iku ada ono plastik mika terus dibungkus sisi-sisi. lah terus iki bubur emang wis dadi ada ono kap koyok ini terus ono dubure sampai santan kental mangre dbm ditonton resah gak ditonton bikin penasaran mina dicoba nang ya rek resep enak sih